Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala kowe. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuh aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwih Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepen sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora wedi karo kowe? Ayo, nek ndi papane wong bondo itu metu coba legane atiku. Rugi. Apa wi? Ngerkoso kok tak njaba. Rajos. Jirih. Ora sakakan gurung tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung kowe. Metu coba legane atiku. Iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe iki. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok pancana kae. Nggih. Tatu ora, metu getihe. Ganti rugi ra. Terus kudu suntik. Wah, njaluk dit. Petro iki mbadarke senengane. Petruk dalem Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Berkah pangestunipun Sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadhep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kotok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dua ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok keakraban. Weh, dhek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi dijak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modar ora weh. Luang Iki dak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sapraptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Ya wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengaturipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, penakno. Pun penak. Wis penak kok. Wis. Petruk kandung bolong Padhararja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. pengaturipun Sinuwun Mandura wilujeng niring sambikala kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, edan jangkep tata krama ukaramu. Pengaturipun nggih. Prayogan kon mulunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih. Yo, Pun asal ujukan. durung. Sami. Petruk Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh.
Eneng apa Petruk teka sira sowan mongko tanpa tinimbalan Panakawan. Panakawan. Ana apa dene sira tak timbali malah nangis. Petruk matura, ya gene ana lakon apa Panakawan? Nuwun pangapunten. Kula niku jare mboten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petruk ana apa? Mergi kanan Karang Kadempel niki peteng. Ya, Kang. Heeh, wong listrike mati. Wah, grentuk-entukan ratake kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Menak entuk dum berdua. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewa niki mboten mireng kabar. Ora Petruk, Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka niki mboten mireng. Ora Panakawan. Pun anten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangani sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap-kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya iso ora iso, mimi ya iso ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng mriki niki mergo kean udut. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petruk ora wadul, ora matur karo pepundhen Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petruk mbok ya sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepundhen. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepundhen Pandhawa. Aku nyuwun pepundhen Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus kelima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Saken bapak Ndara awi kula dereke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang.
Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin keping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gak sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek Petro mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton, kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didumsik. Aduh paraimu lho kowe. Kadu Pak Genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah tru. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sak ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning metakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Kowe njaluk bapak ora tau dikeki. Petro dalem mundur sikik. Mundur kok, mundur. Lah. Ngapain? Ratu dilungguhi sikile ora? Sorry. Ora sengaja kaya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Ding. Ngapunten. Kowe tak jarwani ya Petro. Nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe Mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe ana ngono ta, Yem? Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Tuh, jiro lupat. Lho, kok mung papat, Tru? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petro. Nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho, sebabe merga didukani kelawan bendaramu Njodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Lah pustaka ajeng dipotong pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinu Ndarawati ora ana? Petro ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petro. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus miyang jimat Kelima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada? Merga Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada. Terus alasane Ndara Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel pijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka baen-baen. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa nganti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati ki sembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi. Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening Kang Kagungan.
Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sri Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek ming alasan. Mula Ndarasedewa nggodhene niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga ditukani karo bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. minggat ngaten. Iya Petro, kowe kok ngerti? Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara niku cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lageyane. Dadi Ndarasedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya Petro, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndarasedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu Iki ngantukan. Anggere ya iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndarasedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane ditukani. Masalahe Ndarasedewa iki nggodhani pustaka Jamus Lima Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyuwun ngapura dadi Ndarasedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Kula tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan karo Bendara nuting-nuting. Sampean ngaku aja goro, satria iki nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndarasedewa apa ora? Wah, iya. Jasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandhani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yang dikandhani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndarasedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro isane mari nek Pandhawa rawuh 5 cacahe ning Karang Kadempel. Nek nganti ming 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jiro lupat teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den Pandhawa niku aja nganti godang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndarasedewa kok tak tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara, Pak? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati, nek aku ora ngewangi babat Wonomarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi kok. Kowe meneng wae cangkepe ra satriya. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo yo yo. Ngono entuk ditumbang loro. Apa-apa kok ditumbang loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang tata kramamu karo aku.
Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecawa, Truk. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Ora pada wani nek ngene. Kowe jire ora kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomae ora kok. Lah piye? Aku nang nyeblong kali ndodok sik. Kok dugang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sdewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lho kula mati teng negara Ngaparta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki kok sebacut nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki ngopo kuwi? Nek kaya aku wis sebacut nantang ngene iki iso luleh. Mbangane kowe karo kelangan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sdewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas malang-malang putung. Gecek ndas. Wah, gecek geti. Metu njaba. Weh. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Kyai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walyana Rama Temahjati yen tinimbalan pustaka jamus Hyang Jimat Klimasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur karo Kyai Prabu Darmakusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sdewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sdewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora wedi karo kowe? Ayo, nendi papane wong bondo itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wi? Rekoso kok tak njopo. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kono ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung wae. Metu coba legane aku padha. Bagong, lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu kok Koko Prabu metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogok. Santai.
Sing repot ra kono. Mungkin durung siap-siap kok karo yo mangkat yo saiki yo ndas lho ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge njur do ngawur kata-katane. Puntadewa barang kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu. Mboten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit. Pamit. Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka ulun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula ulun pamit nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning Sambikala. Waduh kok wolak-walik lho omong. Ya aku lunga sih ya. Inggih ngestaken dawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya jam Inggih. Ayo kangen no ya. Inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081 125 250 375. Aku menghitung-hitungan. Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih. Ulemu banget. Oh ya aja sok salin nganggone adimu ya. Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal Nyun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nune nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro iki nek pun suwah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujuding Panakawan, betone karo sapa-sapa ora wedi. Apa iya Nggih. Dewe nganane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. lho? Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso Enggak ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku musuh Petra disado lho, rame teng jero gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. ya wis syukur yen to kaya mengko. Nggih ngoten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun nggih Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi. Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun nggih Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati. Nune nggih. Oh iya nah. Nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Pedone ora tak kandhani tuman wae. Wis werna-werna gawe masalah terus nang kampung ki. Adet malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan iku mengitungan kok kancane do ditempilingi. Nek boten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh iya. Nggih mun ngoten mawon nggih ngabari tok. Iya. Njing ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih bareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Kok ya nak Nggih sing ati-ati cerewet wae. Tonyo modar wae. Wong entuk-entukan dilokke. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Nune nggih mengke ndak selak Petra malah gelut kali Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petra. Ha iya to? Iya. Ngoten nggih? Iya. Are Iya. pun nggih. Iya Bagong. Pun nggih. Mbah pracaturan. Oh iki wis krasa iki sing.
Nek ora ngoten ndak ora rampun apa ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora di perasaan babar blas. Oh nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe Kok cerewet. ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah Sriwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka, Mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara kula Kan duwe. tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas ki sing kere tetep kere sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Paneng nggih. Iya. Wonten dawuh. Pateno kowe. Nggih. Andaka wana. Inggih. Pangling-kaling kula ki Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Nggih, pangestunipun waras. Godhe 300. Kangge menapa? Nek silise Panjenengan menika ngambil darinipun kunduraken. iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Dipidana pati wae wae. Inggih, inggih. Monggo 300. Nah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung saurna patih Handaka. Maju kene Dimas Jan ngestaken dawuh.